ilahing awit namastu namasidang. Kyai Semaya, kula Penemban. Aku rumangsa kodheng sotaning ati, ya rasaning ati. Kula ngertos menawi jengandika menggalih dhateng kawontenan jagat menika. Mila kula tumunten sowan ngriki inggih labet. Kula badhe matur ingkang wonten gandeng cenengipun kalian kawontenan donya, Penemban. Sang Hyang Semaya, sang jiwa minulya. Aku nedha nrima marang sira. Aku kepengin nyocokake rasa mbok menawa gesea ora ana sarambut pangira-iraku kelawan Kyai Semar. Kyai, monggo tak atur lengguh Kang Prayoga. Tak atur lenggah Kang Prayoga maragake surasan pangandikaku iki, Kyai. Kyai, wiwit ingsun nalika semana isih ngembani Praja Wirata sak wewengkone dasare Matswapati iki isih dadi ratuning para ratu ingkang wenang netepake jumenenging Nalendra sak bawana. Engga titih mangsa iki aku wis mapan ana ing pertapan Saptawarga, tilas pertapane Abiyasa ingkang wis murut ing tepet suci manjing loka baka. Pangrasaku negara gedhe kuwi kena diitung, Kyai. Negara gedhe Ratu Agung ngono kena diitung. Biyen ana dedongengane Prabu Bagiratri ingkang wis sembada nganakake sasaji Raja Suya. Kapindhone Nalendra ingkang bisa nganakake sasaji Agung Raja Suya kuwi Puntadewa, ya putuku Yudhistira. Lah, Ratu Agung katelune nganti titi mangsa iki durung katon. Nanging jroning wangsit kang tak tampa kaya-kaya ana pura Praja Ngastina, ana Sunar Sulak Pepadang ingkang ing besok bakale ing kono uga bakal ana Ratu Agung kang pinilih, Kyai. Dedem prabawaning ratri sasatara wis manjer kawuryan lan kuciwa memanisi manggap si nateng dalu
Sinewaka Sanggya Pradasi Aklaning Cakrawala winulatnya langut randi nimeksa kebekaan saking keng Megegekukekukek kembal satulita. Penemban. Niku leres mila. Saderengipun sang satriya piningit menika medal. Wonten tanda-tanda horeg jagat gunjing gumuruh. Bumi nangisi rusaking jati diri. Geni getuni bobrok ing budi pekerti. Banyu geguyu bubraing kalbu. Angin belani sing padha kingkin. Jagat peteng ketutup pedhut angkara murka sing sakniki nyebar kanistan lan ngrusak tatanan. Ning kathah tiyang-tiyang ingkang boten waspada penemban. Mila syukur menawi gathuking raos pangraos kula kalandika penemban sampun jumbuh. Iya Kiai. Ya mung muga-muga ing besok ana jiwa satriya sejati ingkang pantes dadi pengayom. Manut penggalipun penemban Durgandana, satriya sejati menika titikanipun menapa? Menawa lati lan pakarti bisa nyawiji dasari rumeksa rahayuning praja lan bumi kelairane. Iku satriya sejati. Uga tansah ngayomi para pendhita lan para ulama. Tresna bangsa lan asih marang kawula setya tuwing janji ngantepi sumpah. Ingkang sarta tunduk ing bebener kang adhedhasar adil Kiai. Syukur nggih. Namung kula tak matur nggih. Menapa ingkang dados panyuwun dika direwangi Sekung Bratasmedi rina wengi wonten pucaking Wukir Tawu ngriki niku enten wohe, enten undu-unduane. Kinten kula mboten dangu malih. Ingkang wayah pun paripurna nggih parikesit ngrenggani keprabon Ngastina. Manganjur lampahing angin guntur akiraning arga koro nakiri kiri ora bumi rakem kado
Duh jagat yang agung. Oh. Yai. Ayo kakek. Bebarengan karo aku tak mudhun saka ngukir. Mapak putuku nggon dadi ratu. Oh, Abimanyu kowe mudhuna saka swarga kowe. Anakmu arep dadi ratu Abimanyu. Mereka ben langit no sumurire. Mara Sang Arjuna semunira gamanungsan kasrepan tingkaing mungso Gus ingkang yanging Saptaarga samangke sampun mandhap arsa tedhak mring Pura Astina aku rumangsa bungah lan bombong Kyai mung wae preh ning nganti dina iki durung ana tandha-tandha baline putuku paripurna paran marga ingkang arsa tak tempuh nggih nika ingkang yang sampun dipun dherekaken para cantrik manguyuja jangkar kinten kula wonten wana mriki paduka kedah ngatos-atos Gus. Aku kaya weruh klebate Kakang Dursasana. Naga Diyu niku wau kepanjingan sukmane satriya Banjarjungut. Nalika ramining Bratayuda pinoteng-poteng sinempal-sempal. Dening ingkang Rakandara Bratasena. Mila pun leres supaya sing encoki minggat sing diencoki kudu dipaten. Naga wis tak jemparing teka pati. Mula kumlebat Kakang Banjarjungut. Nggih. Mboten mung niku. Ketoke kewan sing padha ngrubung teng mriki niku mboten sak baene sing ati-ati, Ndara.
sing mangpet jahe wayah surup Jaya Drata mbono kling biyen ora pati nduga mon ora bisa nyuwarga Kurawa sak pangombyonge niku mboten enten sing saged nyuwarga merga pakartine nggone manjing paprangan kapilut lan kesrimpet dening gelaring kadonyan. Mula uripe niki mung dadi reget jagat, Gus. Kakang Semar, kula iki ana ingkang nyolowadi, ana sangsam. Netrane mencorong, sunaring mripat mung tansah ngingetake marang aku. Bareng tak caketi ngadoh jebul bareng wis cerak. Noleh marang aku. Samengko ambruk ana ing pepangkonku. Ana kidang bisa netesake luh, Kakang. Kaya bisa narbuka wiwaraning atiku bisa nyawang jagat iki. Nggih. Jagating pangangen-angen kidang menika kula aturi mriksani saking Pramana Jati utawi jatining paningal. Menawi sampun nyektos kula aturi muter banyu tawa ngrakit sastra bedhati kasampurnakna kidang menika Gus. Waspada Sang Arjuna tiga ngrakit melenging cipta maya padang tetrawangan eling-eling Sang Bagus wening pangestine nate asalira Sang Cipta wening kaya bisa weruh durunge winara sastra binedhati ingkang wis kaesti ana daya pangaribawa ingkang mijil saking sarirane Sang Harjuna tumempuh sang sangsam ical saking pandulu babar sukma ngumbara anenggih Atmanira putri sekaring kedaton Ngastinapura Dewi Lesmanawati wadananira layu gumel kucemrah maratani Om ora ngira lamun anakku Lesmanawati mboten sah muwun
Ha wong pun jambul wanen kok ngoten kok dadak gembeng niku enten napa? Kula ngerti tangis sampeyan niku eling kalih mbokne Lesmanawati. Ora. Alah, ora napa. Kula niku ngerti mawon. Ampun dijoli Dewi Rara Hoyi bojone Prabu Harjunapati Sedari Sriwedari sampeyan nggih tetep muga kaya ngoten nalika niku wis Kakang ya kaya ngono iku kula mboten maido nggih ngeten nuwun sewu nggih katresnan jati katresnaning wong urip teng alam padhang niku diparingi karo sing murba jagat niki ngoten wong nek lagi kedunungan rasa tresna jati niku nggih mboten kaya menungsa ngoten nuwun sewu anteping prasetya prasetyaning urip sing diugemi nggih namung dateng sing ditresnani. Kabejane wong urip omah-omah niku mboten merga kahanan sing sarwa turah. Bondo bandu lan sak piturutipun ing ngatasé wong bebojohan melarat apa sugih niku dudu dasar kanggo nggayuh kabejan lan katentreman. Sedaya niku pun ngerti nek bab niku mung gumantung wonten rasa panarimane dhewe-dhewe. Ning nek sing jeneng katresnan jati niku mboten iso dijaluk, mboten iso ditampik. Ning nek disurasa melih sing nuwuhke kabecikan nggih kesaenan niku sejatine tuwe saking watak 5. Siji tresna, loro welas, telu asih, papat kumawula, 5 labuh. Kabeh niku klebu kelakuan ingkang prayogi sanget menggahipun tiyang gesang. Mula sing luwih becik niku najan kedunungan katresnaning jalu kalian wanita ning tekaning ngendon nek sing gawe urip mboten marengake pogok dalan. Sepira gedhening katresnan dika dhateng Ndara Banowati biyen wiwit prawan sunthi. Wis mangguderi. Lah, tembung guderi niku sing mudheng mung wong siji. Nika. Diguder. Niku tegese diganggu. Ngantek digarwa sinuwun Prabu Jaka Pitana ing Astina. Sampeyan inggih taksih kedunungan tanceping raos katresnan jati. Ning sasampunipun pogok mesti bali melih sakniki wong urip teng alam donya niku mung kudu tresna teng awake dhewe. Rendetrik bapak wana gong liwang-liwang peteng dedet kaya datan kena tinrabas sunaring Bagaskara
ingkang ana muhung panggroning singa barong miwah panjegok ing aswajak buron wana ingkang galak-galak miwah karmangsa daging miwah ing kono dadya dangkaning para drubriksa setan dengen setan dingin klek-klek balongatan ndak genjong waru doyong wewe kendo miwah janggitan sapa tambo sapa weruh parandening kono ingkang amendhem kula nenggih sumunar cahyane hanyur dolanan hanenggih menika tawarane Sang Bagus Paripurnaya Sang Parikesit Turasing Sang Angka Wijaya Hesining driya nglangut paguting paningal labet ngraosaken penandanging para kawula miwah anggenira ngesti murih saged ngayomi negari Ngastina sak wewengkone mahanani gara-gara ingkang cumundhul ngawiyat dadak ing mangke ana cleret sak gebyaran sirna saking Pandulu dadak ing mangke ana salah satunggaling brahmana ingkang neka tanpa sangkan angin angit kula nuwun amit pasang iman tabi mbok menawi ganggu kamardikaning manah sing ngandika angger ngaturaken genging panuwun tanpa upami rawuh paduka Sang Penemban kula ngaturaken karaharjan oh inggih kula tampi dawah sami-sami dipun tepangaken kewala kula menika Resi Dahana saking tirtagama liripun kula ingkang sesuci sadengah papan menapa leres jengandika Sang Paripurna kaluhuran dawuh andika Sang Mahayogi kapango kula kepareng badhe nyuwun dawuh wonten kersa menapa merpeki anggen kula tetegi Penemban oh Angger kula nuwun sewu wontenipun kula tumunten prapteng ngriki mboten sanes kejawi teja wangka-wangeng wong ingkang kula sawang saking dirgantara kala wau adat lupiya ingkang sampun menawi wonten kados mekaten menika tartamtu wonten mustikaning titah ingkang nedheng ayoga brata inggih kula menika ingkang mapan ngriki Penemban keparenga kula badhe matur nggih Ngger Pungun wanci bangun iki
terus kadulu babar cahya bingar etopil nyoto saknya tani sanyoto sababe kae ya matuk watone tansah kathok tansah mesemanggu yudha wong manisnya kata nuli timbang amung leleta mesem mre sundo kumung sirani mas gandha arum cepo kamul ya sayekti ingkang kar ya usada kula nuwun ngantos kidung sotaning raos kula dupi nampi rawuhipun sengadi penemban. Ih, penemban waleh-waleh menapa reh ning kula ngrumaosi cubluk cupeteng nalar tuning budi cingkrang ing samukawis. Mbok inggih kepareng mambabar jati ning karsa paduka Sang Mahayogi. Nggih, nggih. Kula nuwun sewu. Jengandika menika satriya sejati ujuping tekad satriya sejati menika kedah tansah memayu hayuning jagat. Menawi saking pamanggih jengandika setunggiling satriya menika kejawi kasekten kedah sugih menapa nggih? Kejawi kadigdayanan kasekten kedah sugih kesagetan kepinteran kala wau kawruh ingkang piguna kangge obor colok ing pepadang kanthi srana sregep ngangsah lan tiping panggraita ngudi undhak ing pangerti nggayuh wuwing kawruh penemban kejawi menika ugi tansah sugih lelabuhan utami liripun lelabuhan utami nandura kesaenan nindakaken tapa ngrame liripun tapa ngrame asung tetulung dhateng sangga ingkang ambetahaken pitulungan. Mekaten. Lajeng nuwun sewu nggih. Tumrap menungsa bondo kepinteran lan kadigdayan kasekten menika kados pundi? Tumrap manungsa langkung-langkung jiwaning satriya bondo kepinteran miwah kadigdayan kasekten kala wau sejatosipun ingkang tinuju namung setunggal inggih menika supados manungsa mekaten sumrapa dhateng sejatining gesangipun. Kula wangsuli sepisan malih ingkang tinuju namung setunggal inggih menika supados manungsa kala wau sageta mangertos miwah sumrap dhateng sejatining gesangipun. Pandhita karya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngending one nyanggal ingkang kang isining uluh wong wang. Waduh marem raos sing manah kula nggih.
jebul kula saged pinanggih kalian nem-neman ingkang bontos kawruhipun. Sampun jajak njawi miwah lebetipun. Mugi-mugi menapa ingkang paduka sedya saged kasembadan nggih. Punapa ta mira ingsun prihatin Mas Bagong Mijil kula nuwun sewu jengandika menika sinten. Aduh, kula menika Resi Anggira. Sekawit kula abdi gamelipun Pangeran Wirata. Harya Utara miwah Wrajangka. Kula ingkang ngopeni kagunganipun kuda. Sareng pucuk ing Bratayuda mbandhang Sang Raden kekalih. Sareng kesrempet pusakaning Narpati Mandaraka miwah Resi Drona. Gusti kula kekalih gugur wonten ing palagan. Kula ugi tatah suku kula mboten saged nglawat. Nanging jebul wonten ingkang mitulungi kula. Kula dipun gondol sakmangke mapan wonten ngriki nanging kula sampun mboten gadah suku. Raden, jengandika menika sinten? Kula pun parikesit tedhaking Raden Abimanyu. Oh, maksih turasing Pandhawa. Oh, kula nuwun sewu. Nadyan kula namung tiyang pandhegaleng mung wong cilik. Saudon saurupan nanging suku kula ical kangge nglabeti Pandhawa, Raden. Resi Anggira, kula ingkang nyuwunaken kalepatanipun pepundhen kula lan mugi-mugi sedaya ingkang dados kasaenan jengandika saged anjalari nugraha agung saking Kang Akarya Jagat dhateng andika Sang Penemban. Sampun ketanggelan kula ingkang badhe mulyakaken jengandika dhateng negari Ngastina Penemban. Pandang krodha satama mangsa ya mentang gandewa sanjateng kang dahana agung wis lumepas mumbel mubal mulat-mulat. Wah, lah iki sing tak golek. Wah, ketemu ijen ana ning alas adoh sangkan adoh paran. Ora bakal ana wong kang nulungi kowe, Parikesit. Tak telorong cundha manik, ora mudar derajatmu.
Modar kowe. Anggem ngopo? Wis pepes. Pepundenmu Pandha ora duwe pengarep-arep babar pisan. Sing didama-dama wis musna. Sing dipingit wis sanis. Ora wurung nyandi parane. Pendha wis kempong perot. Tambah ngenes atine ndang mutar. Dan sempaniring